Sira tak utus tentremna negara Dwarawati iki balekna kamurkane Prabu Bumantara ewadene yen to pancen Bumantara beguguk ngutawaton bundan tanpa ratu gajah gelar ngumbar wanen. Purbawasesane dak pasrahke jeneng sira kulup kepareng nyuwun tambahing berkah pangestu Dewaji. Narendra bagus. Apa bener kowe Ratu Tunggarana sing dijuluk Prabu Kahana? Ora tedhing aling-aling pancen mengkono. Ingsun Narendra Tunggarana Prabu Kahana. Sira iku mau Narendra saka ngendi? Sumurupa. Narendra Surateleng. Prabu Bumantara. Bayana wigati apa? Sang Prabu kepareng rawuh marang negara Tunggarana sajak Nyolowadi. Sumurupa Kahana. Tekaku ana negaramu Tunggarana iki ya sebab aku kepengin ngraketake rasa supeketing kekadangan. Tak balen maneh. Aku kepengin ngraketake rasa supeketing kekadangan. Nanging ana seranane. Seranane apa Sang Prabu? Seranane kowe kudu ngulungake dampar keprabon Tunggarana. Nadyan kowe isih tetep dadi ratu, ratune kowe, nanging kowe gelem ora gelem kudu teluk tumungkul manembah manguswa padha lawan sikilku, nembah dengkulku. Saben sak candra sepisan kowe ngaturake bulu bekti glondong pangareng-areng. Minangka tandha bektimu marang negara Surateleng. Mengko dhisik. Prabu Bumantara piye? Muka yen kowe ora ngerti ya yen kowe ora ngerti mestine rak ya weruh, yen kowe ora weruh rak ya krungu. Yen to Tunggarana kuwi sejatine wilayah negara Pringgondani. Rikala semana aku Kinayoman Narendra Pringgondani Prabu Harimba. Mbah, ora hidup Harimba rak wis mudhar. Prabu Harimba rak wis mati. Nadyan mengkono. Nanging labuh labete Prabu Harimba isih nabet ana rasaku. Wes wigati. Dina iki kowe ora keduga teluk tumungkul. Yen pancen kowe ora keduga teluk tumungkul. Dadi kalangabang negaramu. Maju leganing atiku. Tinimbang aku tumungkul karo kowe lila legawa. Aku dadi arabu ing palagan. Iki margane patimu kowe.
Petelo menawi kula menika Narendra kirang tarak brata kirang prihatin kirang sekti bebasanipun negari Tunggarana menika tansah nampi pengancam saking liyan praja manca negari mongko menika Prabu Bumantara Surateleng ngaraman dateng negari Tunggarana mila sampun ngantos kedangon. Paman jengandika sampun ajring kangelan. Jengandika kula utus lumawat dhumateng negari Pringgondani. Nawala kekancingan rumiyin saking Prabu Harimba ingkang dipun tapak asmani panjenenganipun Prabu Harimba kaliyan kula. Menawi kula nilakaken kula sampun manunggal kaliyan Pringgondani. Jengandika kula atur lumajar dhumateng negari Pringgondani mundhut senjata pitulung kelawan sinuwun ing Pringgondani Prabanem Gatotkaca inggih nggih menawi tetela mekaten badhe kula setaken dawuh paduka sumangga paman sampun ngantos kedangon nadyan to kula mlebet pakunjaran badhe kula lampahi. Wah! Kok wonten dawuh. Pilo? Nun. Dawuh bose. Tambah meneh. Jajahan negara Surateleng. Tambah malih. Yo. Ratu Tunggarana Prabu Kahana wis teluk tumungkul karo panjenengan ingsun. Tunggarana dina iki ngayom marang negara Surateleng. Wah. Inggih, inggih, kula nderek bingah. Nggih, nggih, kula nderek mangayu bagiya. Nggih. Menadipun sinuwun saged ngrembakakaken kuncaraning negari Surateleng. Kok wonten dawuh. Lho, Nun. Ning durung marem rasaku. Terus pundi? Urung marem rasane atiku nadyan. Jajahanku jembar ngendi diyana. Paribasan aku iso ngelun jagat ning mesa durung marem. Piye lho? Ya karang wong golek marem ki ya angel kok, Kang. Piye? Golek marem ki angel. Angele. Kuwi kelingan ora. Biyen kotak gamel aku kadol perkara golek marem to kuwi jan. Ya ta? Oh, lah iya. Lah kowe biyen padu karo Mbak Yu Deder kae mergo golek marem. Tak dublak selop cangkemmu mengko tekan ngendi ora. Estunipun inggih leres. Menawi nuruti hardaning kanepson. Nyun ngapunten, enten tetembungan tetukulan apa sing akeh ngungkuli tukulan suket. Niku tukuling karep. Pun. Tukuling karep niku iso akeh ngungkuli tukulan suket. Sababe
Karepe manusa niku nek dituruti jagat ajeng diemperi. Ajane wong urip kejaba mung aku dhewe. Ajane wong sugih kejaba mung aku dhewe. Ajane wong ayu kejaba mung ndekku dhewe. Karepe ngoten. Nggih to, kathah-kathahipun ngaten. Lah niku mboten iso nggih niku nyimpen kalih hardane nafsu. Sak saged-saged nggih sampun. Rene negari Surateleng nggih pun agung kathah jajanipun kirang menapa? Kirang kondang dos pundi? Gok, kowe aja mulang karo aku. Rasah kowe mulang karo aku. Rasah mulang, mbok ya wis kowe iki dadi togo karo mbilung wis nrimo ra ya wis. Senengane kok dadak werna-werna dipecat kowe engko bali nyuluh welut meneh. Malah cilaka, mbok wis rek gambar kucing. Apa nderek wonten wingking? Oh. Rek gambar macan. Piye? Pareng nderek aja njuk jajan. Lho, ngono. Rek kecemplung kalen. Piye? Ilang. Oh, matamu. Ilang piye? Keparingipun. Togok. Urung marem rasane atiku yen aku iki durung iso nelukke. Jare kondange Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna kuwi Ratu Titis Wisnu. Ya ora, Gok? Nggih. Luwih kuncara luwih wibawa yen aku iki iso nelukke Ratu Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. La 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 la. Wis nembang. Mumpun dipenggali. Dipenggali piye? Nyuwun pangapunten. Narendra Dwarawati Prabu Kresna menika Ratu Winawanging Dewa. Sampun to sinuwun. Kandhek sakmanten kemawon aja nguja ardane kanepsa. Ora. Diriki kirapna kabeh Purwadyabala. Negara Dewata jangkae yen penuh Kresna patenane kok. Wah, nggih nyemanggaken ning atos-atos ri. Tiyang niku nuwun sewu. Sak dhuwur-dhuwure keluwihan mesti enten sing ngungkuli. Langit niku dhuwur, ning dhuwuring langit enten langite. Tegese menungsa niku boten sampurna. Aku sugih Jayaji Kawijayan. Gamanku sepirang-pirang. Alah gaman niku mung piranti. Piranti sadurunge urip. Kasektenku Aji Jaya Kawijayan. Alah niku sami mawon nggih piranti. Niku kalah kali adiling kodrat. Najan gaman sampeyan pun to segudang kathahe. Kasekten sampeyan pun tumpuk timbun-timbun. Ning mengkene adiling Gusti niku pun nekani. Alah ngelmu niku mboten enten apa-apane, gaman niku mboten mandi. Merga adiling kodrat pun nekani. Ngoten. Ora mung ya mung innalillahi, ya ta kan? Ha iya milane niku. Mbah redep kabeh para prajurit ketapno. Tak gepuke negara Dwarawati. Yaki Kang Prapto. Iya Kanjeng Koko Prabu kula ingkang sowan. Ana wigati apa ngaturaken kawuningan? Wedha dinten menika Purwadya Dwarawati dadal barisanipun. Lho, sababe menika wonten mengsah nduduk angun-angun. Tegese mungsuh nduduk angun-angun mungsuh nekane sing tanpa layang penantang. Inggih, sapa? Narendra Surateleng. Prabu Bumantara. Ratu Surateleng Prabu Bumantara iki. Lah sak banjure jeneng sira Ratu Mandang nandingi kridane Prabu Bumantara kok malah kowe nganti nom-noman bagus iki sapa? Iya, Koko Prabu. Manut aturipun menika putra paduka Kanjeng Koko Prabu. Putraku mriki. Putra saka ngendi? Mriki, kula atur dangu piyambak.
Monggo klatur matur Raden. Mengko dhisik bocah bagus. Sira iku mau yen to ngaku putra Dwarawati. Sira iku mau satriya saka ngendi? Matura. Kawula nuwun inggih. Waleh-waleh menapa sinuwun? Kula menika wingking saking kayangan Ngeka Pratala. Kula menika wayahipun Kanjeng Hyang Pukulun Bathara Nagaraja ingkang Sudyamastani. Kula menika pun Bambang Stijo atmajenipun Kanjeng Ibu Betari Pertiwi. Kowe adalah anakku nggih. Stijo wonten dawuh ora sisip pun bapa ora nyelaki kalamun to panjenengan ingsun Darbe putra kelawan jeneng sira Stijo ingkang mijil saka ibumu Yayi Pertiwi. Ya sing gedhe pangapuramu ya Gus. Sawetara nggon ingsun ora tetinjo marang kayangan Ngeka Pratala. Niki boten dados menapa. Sungkemipun Kanjeng Ibu Betari Pertiwi kunjung ngersa paduka Kanjeng Rama. Ya wis ingsun tampa. Ning ngene, Nger, Stijo. Sak nyatane dadi putra Dwarawati anak Prabu Kresna kuwi ora gampang. Lire. Ora kok jeneng Kang Rama maido. Sarta ora percaya kelawan jeneng sira kuwi ora. Ngiras pantes pun bapa kepengin bakal neter marang kasektenmu. Yen to nyata-nyata sira iku putra Dwarawati reh ning negara Dwarawati lagi ana parang muka saka negara Surateleng. Iki jejuluk Prabu Bomantara bakal ngraman negara Dwarawati. Dina iki sira tak utus tentremna negara Dwarawati iki balekna kamurkane Prabu Bomantara ewadene yen to pancen Bomantara beguguk ngutha waton bundan tanpa ratu gajah gelar ngumbar wanen. Purbawasesane dak pasrahke jeneng sira kuluk kepareng nyuwun tambahing berkah pangestu Dewaji. Mororeng mangut wong ngambreng oh Bathara. Wis akeh para prajurit Dwarawati kang padha mundur. Iki nek bocah nom gagah bergas. Gus. Kowe sapa? Menawa kowe takon karo aku putra Dwarawati. Kekasihku Bambang Stijo. Bambang Stijo. Yo kowe sapa? Narendra Surateleng Prabu Bomantara. Kowe anak Prabu Kresna? Yo, pancen kepara nyata. Bapakmu kon kene. Bapakmu kon kene. Jarene bapakmu ki titising Wisnu.
pamonging para satriya linuhung pamonging jagat aku kepengin neter kasektene ketoke bapakmu jireh Prabu Kresna wis iring mangerteni marang kasektene Prabu Bumantara. Balya. Balya. Bapakmu kon maju mrene. Delangap paton ngucap Prabu Bumantara menungso panjenengan iblis. Ora susah nyumbari Kanjeng Rama. Anake lanang wae iso ngrampungi dapuramu. Piye? Nantang perkara jeleh urip kowe, Ya. Sumuk nyawamu, cangkem. Wah. Widyan. Ya. Hei. Wah. Hei. Wah. Wah. Wedyan. Wah. Ah. Waduh yo. Wah. Oh. Wah, wedyan. Wah. Yo. Dayani bocah iki. Yo, prayekna ngati-ati. Tiban pusakaku, Trisuwa bengkah dadamu wae. Wedyan. Wedyan urip meneh apa Abamayu? Gaman Suralaya tumplaken megane atiku. Iblis lanat kowe. Kacarita pejah kapisanan Prabu Bumantara kagigit mawi siyung kencana yektine setija darbe siyung ingkang sinebat siyung kencana peparinganira ingkang eyang Sang Hyang Nagaraja Ampu
prabuhe kagila-gila. Nadyan semanten ugi Bambang Setija nadyan matya kaping 7 sedina maksih ngambah Bantala gregah bisa wungu saking nendra kaya tangi turu. Karana Setija Darbi Aji Pancasunya peparingane ora ingkang ibu Batari Pertiwi tekse Pancasunya gawan bayi ora perkara oleh meguru nanging Setija Darbi kasekten Pancasunya peparingira Batari Pertiwi dewaning bumi pramila Setija nadyan to matya kaping 7 sedina yen to maksih sinangga bumi yen to durung tumeka pestine bisa waluya temah jati temah mulya mulat ingkang Rama Prabu Kresna. Putraku nggih wong bagus anakku wong Sigit Setija wonten timbalan ki ngadhawuh Kanjeng Dewaji nyata-nyata yen to jeneng sira iku mau putra Ndwarawati putraning Prabu Kresna ketitik sira ketiban pusaka nemaiti wasparan dene gregah sira bisa waluya jati temah mulya karana Aji Pancasunya peparinge ingkang ibu Batari Pertiwi. Ya. Pancen bener mengkono. Nah. Dina iki Setija rehning sira bisa ngrampungi karya tegese nyirnakake mamalaning negara Ndwarawati. Sakwise sak gugure Bomantara tegese Surateleng suwung. Ora ana ratune. Paripaksa jeneng sira jumeneng ratu ana negara Surateleng. Mekaten Dewaji. Iya. Setija kowe dadi ratu ning Surateleng nanging liyen jenenge aja jeneng Surateleng. Negara Surateleng liyen jenenge dadekno sarta jenengna negara Traju Trisna. Traju iki tegese nimbang, tresna kuwi katresnan. Sing kudu mbok timbangi katresnane kuwi sapa? Kae Galung. Rungokno kae ana bayi lahir, tangising kunang jabang bayi. Jabang bayi lahir kae kuwi anake si Bomantara sing diparingi tetenger sawarka. Mekaten Dewaji. Iya, tresnanana. Openana tanpa beda kaya kowe ngopeni marang putramu dhewe nadyan. Jeneng sira iku durung palakrama apa meneh sira Darbi putra durung tau nanging kae openana tresnanana ya ngger sababe apa? Lah ya kae sawarka kae sing duweni kamukten negara Surateleng ya Traju Trisna iki. Oh, mekaten. Ya. Tetep sira jeneng ratu ana Traju Trisna. Ayamana kawula Traju Trisna sedika ngesaken dawuh Paduka Rama.